Rek, daripada ngekos dan ngontrak kayak kau mendingan duwe omah kayak ngene iki rek yo. Iki omah iki rek yo, unit ready iso dikredit DP nih mek 20 juta rek yo. Lah, omah wis apik ngene iki yo. Wis warnane iki sik durung mari rek yo, sik on progress. Lah, iki rego kese 110 iso nego. Iso kredit DP 20 juta, angsurane 1 juta 800 5 tahun rek yo. Engko tak bangun no akeh rek yo. Lho, nang kono iku. Le masalah lingkungan sekitar wis rame rek yo, dalane wis pavingan yo apik, wis gak suwe-suwe masuk ae rek yo. Wis on progress rek. Lah, nang kene iki sik wis oleh ruang tamu yo. Ruang tamune yo gede lah. Kena yasinan wong 3 4 ngene rek yo. Biasa kan sa RT lagi kamot rek. Lah, iki kena gawe area ambekan sahdu sik pangga iso nang kene rek yo. Ambekan sahdu ngono iku. Lho wis ana cendeloe. Iki engko cendela almini rek yo. Tenang ae. Lah, terus nang kene iki langsung sebelah kanan iki ana dapur rek yo. Dapure wis gede, wis privacy enak lho, dapure apik, wis nge-L ngene iki. Nah, terus nang kene iki kamar mandine lho. Kamar mandine gede kena gawe adus wong 50. Tapi iso bayangno ta, adus wong 50 iku ya apa rek. Lah, iki omah iki rek yo, lokasine strategis pol, lokasine ndek Driyor Sumput Driyorejo. Yo, regane mek 110 juta. Iso kredit dan digas mumpung ana omah DP-ne murah banget yo. Cuma 20 juta wis oleh omah. Angsurane flat 1,8 hingga lunas 5 tahun rek yo. Be sampean minat wis ndang gak suwe-suwe langsung rini wae. Soalnya unitnya terbatas rek yo. Wis ngono yo info teko aku. Lek menurut sampean yo apa iki rek? Murah apa sih ngomong kelarangan apa murah? Wis komenan dhewe yo. Wis ngono, engko apa langsung WA lek pengen survei. Oke, assalamualaikum, bye.